iki lho, mula-mula kok atau kudu mati rong tangan. Jemblon monon pindah gori alo kamu. Kapiye keles mono? Aduh paman. Kula kewirangan paman. Kewirangan sing kepiye? Gatut Kaca nyambung tatenan kalian pergi. Kula tanding boten wantung paman. Pun perang wati kok ora wong Gatut Kaca iki bong-bong wis. Mohon durung keles mono. Ayo nang aku Gatut Kaca. Halo kamu. Mereka tak sangkota seno Sambo boleh kampi Tulu aji Saliro Selakumu Kau cekok Simbara jojo Ganti kau gereng-gereng Kaya guntur Yang tiba kapan kau Mawa sendok Hello Mari Mari Kudoro Soso kami Nyemput ratri Mawira Kira semono Montro Kumono Gatut Kaca Balap mati nih Mereka Iya Sampun kono weh. Oh.
tambah ngergengseng. Jelas pasukanane publik lah. Kok loro-loro? Nggih, Jan, kesu. Rong bungkus maksudnya? Nggih, estu si dene pe loro-loro. Iya, penajagan tunggal langsung pacitane metu. Nggih, konsumsine metu. Nggih. Wedange kumplit dasare penajagane nom-nom bujang-bujang. Sing nonton gagah-gagah, sing wedon ayu-ayu. Cocok. Tepuk tangan dong menonton sing isi setia malam ini. Jangan luar biasa. Kami remen mboten Bapak Ibu teng wayangan. Remen Ibu, Pak. Nggih. Niki ngejak anu nggih selamatan bumi Karangmangu ajeng nimbalin apa mboten Bapak Ibu? Nggih, Ibu, nggih. Ibu matur teng Pak Kades, yen kenang gak Pak Kades. Penasih terus. Pantun tanggal 3 Juli surate Bapak Ibu mangga dilelang kok ajeng dikersakaken nggih mangga. Nah. Ya wae mun kepake kali Bapak Kades wae. Pak Sukarman. Oh, bulan dereng anu niku ngejok pripun niki enten Pak kantun setunggal. Tanggal Mangga agar niku rebutan karo Glembang Pasir Pak. Kantun disit-disitan sedinge sing depek riyin. Jere tetembungan dek karo mek disit. betul nih kamu nggih. Siapa cepat ya? Mangga mboten niku teng Sapar. Ning jane teng Sapar nggih mboten napa-napa. Ya ora apa-apa, nggih sing penting kan asal. Sapare kantun tanggal 28 Juli niku teng Sapar, 29 teng Juli nggih teng Sapar tesi kosong. Nggih. Ini teng Surah kantun tanggal 3 niku Pak Kades wau sonten pun kepanggih. Tone nyungkap ketone temenan bisa ditipu. Amin. Rasaku dia kan karepku maksudnya. No hitungane iya, amin. Amin loh. Menyong edot kali ke. Iya. Mangga niki pripun mali Oh, yang monggo. ajar ke sinten kan bulan nomor 2. Oke Irma. Irma membawa pudak kuning. Cocok siar parek di Putra Manunggal kali Gunung Putra Jatah. Manunggal jajal. Sawa iki. Nggih. Sebab karo nyong operasi kilo. Kita sih Ora mau lah. sing bayar masalah. Ora mau. Karo tukang taruh ke Pak. Ya sih mau. Sih kamu tuh. Ya sih. Mana sing ora mau? Wingi curhat karo nyong. Curhat apa? Nyong ora kepawu. Dendam nyong. Ya apa-apa, itu kan dari siapa itu. Ora tau-tau nyong itu kan dikirim. Apa? Dikirim bunga. Paus apa? Bunga mawar loro. Nyong nyalon terima kasih Raden. Jeneng Raden. Orang ngerti ya jejuluk Raden Hilmi Husen. Apa sih saya juluki Raden? Bawani. Nggih. Orang cek mau dulu. Vaksine il. Vaksin manuk. Nggih. Bawa aku. Rajal manuk niku kemarin ada di tali ning atas nang. Asal iki nambang manuke. Semangat semangat. Manis manis semangat. Langsung manuk kok terus. Manuk sapa? Manuk perkutut terus. Anu apa perayagan ya? Aki deleng nawayang. Apa sih anu? Wayang. Golek isi poda Susah ora. Ora. Aja baik kowe narti. Kenapa Mas Narji sering bali sukan bakal orang mangkat apa? Orang kuat. Ya. Ana sing kaya kenti kok. Sinten? Wis karo Trismi. Kecilnya dong. Kaya kowe ngerti ya ngerti sono. Ya ngerti. Ibu bunga nyanding bisa
Makanya kendangan wetanan di situ aja ini lilik paimin lilik kendang lilik. Lik paimin tolong dikendangnya lho. Kayak ngapa penyicipi ibingan tuh nanti. Ya coy. Oh coy bola. Yang mau lilik tuh ditawan kepala. Ini gua nggak tahu lilik aja tang itu lilik cicipi ibingan lilik. Nama saya dengan dicicipi. Mau jadi kendang nih maksudnya lah. Yesus awan. Yesus awan nenggo. Yesus awan. Iya. Patut dicontoh itu loh patut. Jangan masa ini zaman milenial. Memarahi sama anak muda. Keska, kami kemakan dosa skripsi kan? Bibit lagi tuh bukan aku tidur. Kalian istimewa. Siap tiru. Iya. Macet dulu deh lo. Luar biasa. Aduh, Pak. Sakit pas banget kalau kendangan ini. Ini pantut sebagai skripsi di kuliah jurusan tari ini. Oke, ngejak Pak. Kan Mbak Deska berarti penelitian Pak. Sakit-sakitkan tariannya Bapak ini baca peneliti. Yang bisa, yang keluyuran agole ising tak saja mabuk darat ngaku kita gitu kok bukan aku gitu dengan apa senang itu bahagia banget yang anggaran abang ibu komen nyetrum dan rasanya ngelingan baju tidak setel videonya maning gue maning setel videonya maning gue maning orang ketang dari si pengen suka buka lomba ini jadi kita penandang ya dia tetap penandang ini dari bangun rumah mana ibu kan dari sampah rumah mana tekan pondok kopi rumah ibu ini singana munang sekar di mana yo bang saya jadi kayak murid ini pakai bodong gandul pancokan itu gawe legane weteng yo bang gawe penting harus ngerti harus ngerti bibit nembak sayang dua dari pasukan saya harus ngasep pot sih bukan kan harus masa bodoh ngono model apa ibingannya sih kayak miki
sampun lulus, Pak Bibit. Saya yang sombong. Terima kasih. Niki Pak Bibit nanti tinggal cari Pak Bibit. Terima Saya mbak. Kaki pinter. Kaki bos keceng. Bos keceng. Kan. Keceng. Tulisannya keceng. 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 Bos keceng. Kecane keceng keceng. Iya keceng. Anu tuh cerita saimat toh. Saimat. Doyan temen. Oh ya tahu. Apa sih? Saya dua. Oh ya. Mangga digarap. Enggak. Bilang model apa nih? Bilang macam mungkin kan nanti tapi kita kan belum tahu. Kau sakit, angker sakit bilang mau cari ini mungkin. Mangga digarap banyak apa lebih. Dari pribadi apa Sido. Sido, salam Sido. Sido. Salam Sido. Bukan pagi, Makassar, dan Asri. Ya wis kenal aja terserah. Favorit apa kamu? Lagi nontonnya. Saling menyapa. Saling. Ngapura Suara kok iso kelangen nih kok ngono kan. Pancet. Apa ini? Apa suaranya? Pasar takut
mangke sang bibaripun. Mantan keluarga besar Kakek Yogyakarta. Yogyakarta hadir kirap. Asuh pemanggihan kalian keluarga besar. Aran mangu kroya Cilacap. Suara angin sinderi duaku. Kelingane sliramu sing tak tresnani. Pengen nangis nyapoke elong ning Sirawaro senajan mung ono ngimpi kalepon aku Rata kono rasa kangen hati Para satu suara. Monggo masih. Kali-kali Jakarta. Buat supir Karangmangu burung kuda ke Pantura Gajaya, Pak. Semoga sukses selalu. Pak Marno juga kali langkah.
pakai padang hidung. Mohon ya padang hidung anu gelis ieu. Saya. Iya matur nuwun. Oke, siap. Oh, makin itu lah. Aman kontrol silar sile gedong dur tali sambung pakulingan kaya naon Gus Pengumuman di kita Gawe diumumkan kepada Bapak Gino penumunan telah ditunggu di mobil sama teman-temannya. Ini sampai pas mandi Gawe Ibu. oh mandi gak boleh nyokap anak kotak motor ini gak apa-apa Ini kisahnya pas saya lihat tuh Pak Gino ke mobil. akhir bisa apa-apa ini kan cara pribadi cara mungkin aja anak toh aja nganti kepancal lagi kilo cara aku koyo sakit hati no saya kan orang kata terus aja Pacaran bulan di kantor antri Tarang dodo tak mau terikan sumipo Orang namung muning cantik joyo wakarawi kan nanjung dan hari Sob lagi batik paningal tinon sang soya kampung manis kaya semi bang sontri Kacondro roti cuman tolong koyo gembalan ingkar tiko tejan ipon santri tanjungan no Wingklong kewati nenggit Raden Nabi Bani Raden Nunggawi joyo joyo mursitom jumbo pengawasan Nalika semula kampir wonten ing perdeban karang ing lapis sirih tancep jelas marang Noyo. Ki Noyo toko ki ganti gandang Aspara Santo. Dugi-dugi burung panang kuno. Samute kamu mripat terus bintang bergagak berkukuh pada tenggo ngomong kowe dulu. Menggerakkan bawor lo kareng ora wajib terbalik tanpa tarik kesan. Semare goten prajen semore reko bali. Kelar ono jompo sekedar ringatan
Sorote tanah mandang Somolo Amadangin jroning pasar yalan ngenani wentono Ramo kali karena sangat yang mana koli santaku Tangeramo Ponoman uniform Pono kimo kagak tampang ono yo ya tapi kaluri tapi dengan sangat siman nalagare kula ki ngaturaken sutuk katurapipun Turabi Manyundara tatompo pangestu tampang ono logare nggih kula tampi kapundi tedosaken kawilujengan kemarin kowe iki ngabdi kula pitruk kanong ngaturaken pangapunten katur Raipun Turabi Manyundara tatompo pangestu tampang ono yo kali kapundi iku tedosaken nggenten napa den kepareng pinarak rawuh ring rompok kula mriki pun Semar tateka kamundhanamu yawa bendaramu supaya swaning munggul pamenang ing ngarasane Werkudara kinen ngaturake punang namala lajeng surasaning nawala isine layang niku napa den ana kawan ora diparengake padha ing ya mung cukup diri kalawan bendara baik baik tenapa niku sore pindah rasa
Kampo boleh ngabang-ngabin tolo aji. Oh, salira ngulon tumem. Yen ngendika gereng-gereng pindho guntur. Oh. Wah, kanto tanah kularang. Nuwun paring pangantika Kanjeng Rama ya Gondoro ing marang Komandan. Saking gaipun Wanoman pilih dipangke badhe wonten rumitanipun angin kula badhe para tremengan Kanjeng Kiwa Rama. Jenggoy mangkono sing sampun seneng ati pasrah kemarang Iqbal pangantikan dengan terakan perkawis maksud tentu kosonipun dan Nabi Maju telah terakan pulang nama saderengipun paring ingkang putra ngaturaken pangandikan kula putra apa wis apa ingin datang Kang Mas kula ngaturaken pangabekti Kakang Mas gaya manut apa pangitipun Kakang tampan untung kula tampi kabukti dadosaken jejiman napa swatan pamanggilan dadosaken kamuningan kawipun Kanjeng Rama kinten ngaturaken punang nawala dene sira sing nawala kula mboten nyumurupi. Apa menawa wilayah kudangan apa Sutar Mamut kuwi pamundhut apa kuwi kudangan Penjaluk. Mboten mangertos dipun priksani piyambak menika kula nyuwun Tatarito datang sarana sang Werkudara. Karena Subrio Sigro, namos tunggal, pokos tunggal, suara sing kurang namolo. Suara sing namolo gak bisa paling ngegas. Burung kan kiripun polo-polo, dipun anggap untuk pantes, dados mantunipun sanopo. Tunggal pocot liane. Kurang nawal kasem itu dados malang-malang. Membalik sang Broto Seto. Sarupagung dipun tunggalis tunggal, pokos tunggal mapan sare sang Broto Seto. Waduh, wonten menapa Kanjeng Rama? Atas lagi maturi Janaka. Awi Janaka ngomong sugih kono donya. Yen kanten kula boten kita. Menawi gesang boten sesarengan kang Kanjeng Perdiwa wis ora usah mikir Perdiwa. Wong itu bilang-bilang kok ayo akeh. Perukure itu dari kayangan. Apa-apa turu kowe katimbang wae. Ono dandang tekane saka sabrang wujude dandang cucuke wesi pola sari areng dandang ojo nyucuk Trisatono nyucuko sarap saware wong kang kenang Sukerto Sukertane larungan sadra pinggul Ojek komuri
Itu temen janji nalikane sepisanan janji ketemu karo pun Kakang. Jarene janji duwe rasa tresna karo aku. Mang bisa kan bocor iki nyatane. Barang kepethuk karo lanang sugih pono tutup. Pranyata janji kepen. Kakang wis ora dianggep. Katimbang pirang tak mati aku mati. Kemungkinan orang Bandung gak locok gedel di kantor. Kesir kaya mati tempat kaya bilang mustaka kaki bilang kan harga jogrok kapisanan. Mati dah. Mati dah. Kang Bamor kan ketone ana sing ora beres kan. Sing ora beres kok ngerti layak usian apa-apa. Aku weruh durung gak kanca tegel di kantor mustaka penting bisa ngarku nganti padha jugruk. Para jemur utara berputar kari dari dunia apa. Jajalangan nang takun nang apa kae melas temen jagar oke. Udah sabar, Den. Ana perkara juga. Makin teriak, Den. Sabar, Den. Ini nopo, Den. Ini nopo, Den. Aku pamit hati, Bro. Lagi bener pamit terjadi enten perkawis menapa. Diajeng pergi wong mentutake taline kados Randro. Jarene wis tau janji urip bareng-bareng karo aku ning nyatane bareng karo wong sugih bondo dunya. Pas piti Suraja Brana kepen putra bandane Lesmana Mandraguna. Satemah aku diwulungake lumantar Nawala. Den, pilih Suraja Nawala niku. Panjenengan dipun murungaken, Den. Kalau kurang ngerti, sapa pinapa iki? Susupri perkara sapa to? Lah tetep iki drona iki tetep. Kalau banyak menito terukang gawe-gawe barang lakon iki, yen gajeng peraturan rasa melok iki nolak. Yen wong itu sing kecek tumpang nyampe iki. Kudu rapi ada semua. Ujane aku main. Jenengan sabar lakon. Kamu pilih kepareng kok goblok dhereaken wonten ing aduh ora terus. Mati lah terus. Ampun. Ampun. Mati. Apa dong? Sebulane layak iki supaya ndur Gatut Kaca ki kon burung nggone pohon kan. Bisane wong rembugan wis ganti kok. Dadane burung mercian mana mereng biasa. Rembugan apa baik yang wis ganti wis bolong iki kok terus buru. Mesti cara tanduran dan warna mereng. Mereng drona. Sama drona. Iki mesti ditutup makane dadane. Wes kok Mandraguna kok aku padha karo dewe pergi ugi wong itu sing ketemu banget. Ora kadang melok iki gitu lali kan. Ya urung mesti. Wong wedok aja kadang-kadang pertama tadi dia bilang makan cinta. Nek wong lanange ketune tanding-tanding nang kasih itu kan. Kadang-kadang dia awang itu pindah ke lain hati. Nek ndoro pergi kok tetep ora kan aku percaya karo ndoro pergi kok. Apa yang kalian mau bisa baik kan? Jangan oke sekarang. Kacang lagi buka besi bunga. Mau itu kacang teman. Zaman hati-hati itu cawe itu. Cawe itu kan teman. Apa? Apa itu masalah itu? Karena sudah ketemu kali sudah bilang kita yang sakit menjadi seorang wanita. Apa nomor terus? Banyak konsep tersakiti sendiri. Paling itu sama sih ada drama karena mau nganak. Soal itu rokas parah.
Tresna megating cakranira winadu Sekar Wijaya Kesuma ngeling ana sak gunung rong gunung Tro Katut kocok ning apa to Tro katut kocok kita kala-kala cipot sekarang ini apa to perkawisipun iki menggiripun polong-polong apa enggak orang kalau dirembukin kalau yang jadi jeneng kok jeneng nang resto aja resto musik kan juga pada kasih cuman sabar deh Katut cocok boleh banget tiko apa dianggap aku perkara bulan mulai sampul menjadi sampul kenal sakit keropok-keropok apa yang ngerti piulangnya aku mati apa terus perkara siji utama mati telu nista mati utama mula-mula tanpa menung tanah suci itu kayak mati kelebu mati kan utama biyung lahir ke bayi bayi lahir ibunya mati kuwi kelebu mati utama orang juga tanding orang peperangan cek dulu tanding gugur yang materi peperangan kuwi kelebu mati si utama mengambil sembahyang batin pakai mati itu yang kalau mati sih pertama itu para kegomong itu mati tapi minggu mati lumrah dari jalanan penyakit banjur timbulannya para pemati dan yang mati di stok mati ini mau kendar mati ini mau sudut bunuh diri kuinya mati orang ditompol malah kecemplung neraka jahanam ya tapi kemudian ada bila paling kantor-kantor lain betul besar-besar kalian pergi wowo apa lakon kang kaya mengkono dianggap sing nyandang kuwi Gatut Kaca tok apa wonten yang sampe sing nate tatu terus tok atus kula oke wong sing nyandang lelakon kaya mengkono ora kuwi nalikanipun kok Ejipto iki sing ngaku Narayana sapa sing Narayana kok bener ana sing ngarani Narayana maneh ana sing ngarani Narayana Durang kok mari kan kok jaran uripku kuwi kaya wong sudra loro sandut terus aku nganti tak rewangi pun wonten tresna kalang putri saka negara Kumbina Wismaka jenengane Dewi Rukmini pun kok salipun jut dadi Gandharwa dipedheni karo wong lanang sing arep padha seneng karo sing aku termasuk temenipun wong iki seprene pun wong jujur-jujuran karo wong lanang ini penting aku wong lanang wong lanang manisan Waduh acara dipun kalau sakit kasempatan kesan caranya lakoni wong tua sih tak dongeng coba Gatut Kaca iso cara dipun mancing dan mau peringkat dari kamu tuh dipanggil oleh paman mungkin aku terima sing tanggung jawab tresna pun beres ngomong takut rambut cari torok pergi foto seperti perkara wong tuane ora setuju atine kok caranya mbaya tak meteng supaya sembarang temenan lho LKMP lamaran kiri meteng ora bener timbang ki karo Lesmana sing bilang tak paling mali nanti kok Nasroto kok ya iya kok ada itu ada yang menajabkan dengan laporan dari ratu nangari negara ratu Kumbina yang jadi perlu pemantapan itu kok juga orang cinta nek temenan apa ngomong wedon iki mung diming-ming nonton film kayak mung bioskop ora cukup mung kaya kuwi dadi wong wedon kuwi anggere oyak etok-etok mlayu kanane ngerti jajal nyong oyak ora perlu pemantapan Varius jajal Innova aja
Aja werna-werna. Mereno semu banggang aruno kadine trangga rapuh santanengku kiyo ringkaning turun sekedar kini tongganengku bawa sing ngepiti pancet apa tokeng kaya mono Yayi Kang Mas. pun kakang lawan diajeng pergi upomo antaranipun kakang lan Lesmana Siadi milih poltrom karo sapa Lomoke mawon Kang Mas. Kula nggih pilih jauh Kang Mas kanggo kanca. lan milih sapa lawan Lesmana namun duae gawe tantu marang rasanipun kakang Kau ning karo Kang Mas. Kula menika namung dipun nutup paripaksa dhateng tiyang sepuh kula. Ing lato sing kados pon Kang Sak. Kali pinoro sosro kula kudu pinoro sosro Kang Mas Lesmana. lanjut terus Ya Kang jenengan. hebat terus nang karo kakang ngomong kira Siadi upomo dibukan apaku monggo Siadi Kula menika bijaksana mboten menapa-menapa Kang Mas. pangapunten Gusti Ayu Iya kowe meneng ojo ngomong-ngomong. Enggak kula perlu pokok Panjenengan badhe kula kerep ini mulang saling lan rasa mati. Pilih panjenengan menika nyambung katekan Raden Gatotso. Pilih panjenengan menika nyambung katekan Raden Gatotso. Paripaksa kula matur kaliyan Ndora Redina ing penampilan Ing gunung teretane palombang bening sekar jinambangan mapaikan sari-sari Pungganing Putri Mandili Pungganing Putri Mandili Kota
Paman Arga Suko. Paman kula ingkang sowan paman kula nyuwun gauh kalian pergiwa paman. Yai Janaka, kae calon mantu wis wanrene. Yo Kakung Lesmana ya sing sabar yo nggih. Sabar nggih Lesmana. Kok sabar iki arep menang subur. Sing larga sapa? Nek arga sapa? Tetep pergi warep kala-kala karo Lesmana. Nggih ya. Nanging anggen kula raos tresna menika boten saged pinampunane ya. Kacaritosipun Raden Lesmana kurang pinanganten bisa saja sing. Katunggasanipun Hanjaman Raras Raden Lenggen Sowana. Ana apa pangapunten Raden Kaputri wonten durat mongko malingan. Nyolong apa, Mbak? Nyolong apa, Mbak? Sing dicolong apa, Mbak? Iso kalawan apa, Mbak? Deten Krishna kalian Mas Picisraja Boro nanging dusta katresnan. Raden Gatotkaca nyambung katresnan kalian pergi kowe ingin putra. Kurang toto banget kirang langkung. Ono wae lah. Ketikanipun panjenengan Gatotkaca sampun dipun pisahaken. Nanging kenging menapa tesih nyambung katresnan kalian diajeng pergiwa. Pripun ya? Mulane dadi bodas priyati. Sing jeneng piala aku ala Lesmana. Bocalan nang arah-arah tuh prialan ora tau priyati bulan. Ngapake pengarak. Pengarak. Ya kan mangkar ditonton di bareng Gatotkaca bisa nang ya. Kemetan mosok mampuran ya kami rasa mincil pemapaning bonsai mungkin kakak rasa mandangi jagat royo payah sepatu kalian Gatotkaca lan yuga kula pergi koko Prabu. Anjur nganti kaya winali rasane nganti kok Gatotkaca pergi kok. Gatotkaca badhe kula pegang sampun ngantos nyambut katenan yuga kulawit. Ingkang Rama menika ragu. Lesmana wonten sami keman Gatotkaca menika jejere iki. Dikene kelakon kata. Satria Mata kudu jejeg pripau gerak. Ora keselak milih kok juga kakelok. Ora poros kanane Ratu Sugih. Ning kok ya ditranju dibawa timbang pelabuhane Gatotkaca. Nalikane Rabine Abimanyu entuk Siti Sundari. Kalau bukan mangkasa kembar. Nganti direwangi Gatotkaca Bupati jangan mangkasa kembar putri sih. Saka nganggo nang pasukan Kalibundari dene mung aku pergi lagi wis bisa. Kaping pindho nalikane ana lakon Pastakrama. Kakane ono bali ketor sing masuk. Ana kebon ganu pancal pangkulo sing kupati sapa? Lah nek mung perkara Siati keselak milih marmo juga bondo saka Ngastina. Pun kakang rumangsa wirah bisa durung sing kaya wis. Aja mung Siati ngakur ngake kepek Gatotkaca iki. Tresna tanjam masih sang gawe. Yayi Wara Sembada tak pundhut kondur bali Durawati. Sewala panjenengan sing ping samudra kaliyan saking paling paksa iki. Lambang dateng karo sami panjenenganipun boten. Jadi terus temen rasanipun kakak. Terus kan harus tertawa yang berkutoro sepiro wirange di mana. Otak terpaku ngate dikukari jadi. Ayo. Jangan lupa pasapura karo Yayi Werkudara ya.
Kang Mas, rasane nek aku ora kampung aku wong kene. Wong ati ketularan tapi wong ora duwe. Ora sida dadi bisane jano ora apa-apa. Kono urip sing yo. Kowe bisa satu sing sugih. Sampun bukan Mas. Terus lagi kados katene bisa dipak. Sangat-sangat. Samangke kan bocah menika sampun lemar tawaran begitu. Bar kaya kono aku bilang. Seno, aja kaya ngono. Coba kon sing dadi ati bagi bocah ayo kono diteko. Ana kowe ngono sih. Rasa urusanku. Gusti Kang Dipto Jagat yen ana menungso luput banjur mertobat siap diajarake siswane sangat nanti kene ngomong siap disajake kaya lagi bari tangan tangan tak kapurane baton kanthi kanca aja nganti putung rasane ati bisa kala iki Kakang Mas kula sangat Kakang Mas mangung-mangung kanduan riman ngeleno tanpa kaniti pergi wong Mas mau kepiye ayo manut kowe karo aku wae Gatot Kaca iki wong sing ora duwe bondo karo aku anake Ratu Sugih Mas Pete Seraja Prana kowe njaluk tunggangan apa keturutan kok ora wong promo ditukur Nang keputusan karo Kang Mas Gatot Kaca iki lho kowe mula-mula kok kanto pengutu mati long tangan jemblon mondon pindagori alo kamu tapi keles mono aduh paman kula kewirangan paman kewirangan sing kepiye Gatot Kaca nyambung tatang kalian pergi kula tanding boten wantun paman pun perang wani wong karo wong Gatot Kaca bong-bong-bongan wis mondoro keles mono ayo nang aku Gatot Kaca mereka tau Sangrata Sena Sambopo Kampi Kuluwaji Salira Lokumu Kodeko Simbara Jojo Ngendiko gereng-gereng kaya kuntur Nyatipun kapando Bawa sendo Kelo Mari Warga Doro Sojo Robi Nyempon Ratri Mawira Keles Mono Montro Kumoro
Gatut Kaca pangempatene. Ah, urip-urip kan. Ya. Sampun kono Oh. Panjenengan sampun ngapura-ngapuranan sampun ngapura Ndara Garwaca kaliyan Ndara Perdiwa saking kala-kala. Selawase pengantin yo tamping pangestu Rama. Tamping pangestu yo tak pangestuni. Papan pangeran pangestu. Papan tak pangestuni kula. Rama yo tamping pangestu. Yo tak pangestuni kula jodoh selawase. Kula mriko kita kula. Kanthi purnane telapaning mangke. Kanthi salibit Mas Abdul kaliyan Pak kaliyan dados sebelah. Mawaddah warahmah. Amin Allahumma. Amin. Selamat sinanggapan berkah penontone prajurit di sini. Lan sedaya iki tramugi panijan kaya Gusti kula rezekine selamat lan akhirate. Amin Allahumma. Amin. Aran pan Kecamatan Troya tetep tonton kita terus mari balon sewu. Bal datuk to ibadah warung syukur. Amin Allahumma. Amin. Oke, asane ngatur kula ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin.